Waduh. Werhaspati karo wedokan. Dewa-dewa sukata marang kang soreng prang ing awiyat ngudane aroma arum Yama Dipati kula wonten dawuh lun. Aku ngerti yen to kowe ndombani karo Kakang Semar Badranaya. Mboten lun, ora kena goroh. Bathara Guru aja mbok apusi. Kowe mangro tingal marang parentahe Bathara Guru. Bathara Guru kurang apa marang kowe Yama Dipati? Kalungguhan kadewatan derajat kamulyan mewah bondo donya. Aja kok kuwi jeneng sira bisa rabi kelawan Bathari Mumpuni yen ora saka palilah Bathara Guru tangeh Yama Dipati bisa nggarwa Bathari Mumpuni. Ayo kowe arep melayu menyang endi Yama Dipati? Aduh pukulun, kula nyuwun samudra pangaksami pukulun. Wekdal dinten menika kula mbadal dawuh paduka awit kula raos-raos bilih napa ingkang paduka tindakaken menika singlar saking kautaman. Ingkang leres menika Kyai Semar Badranaya, ingkang luput menika Bathara Guru. Jeneng kita bakal mbadal dawuh Bathara Guru. Inggih nyuwun pangapunten Werhaspati, majuwa gawanen tawananmu. Oh, mumpuni, mumpuni bojoku. Aduh, pukulun, pukulun. Ayo, Yama Dipati saiki pilihan. Kowe abot bojo apa abot wong tuwa? Yen kowe abot wong tuwa, bojomu Dewi Mumpuni bakal ndak sirna marga layu, tegese ndak pateni. Nanging yen kowe ngeman marang bojomu, kowe kudu mentala mateni wong tuamu dhewe. Aduh, pukulun. Oh, aduh. Pukulun. Aduh, pukulun. Menapa kula dadi anak tega mateni marang wong tuwa kula dhewe? Kyai Semar Badranaya menika bapak kula ingkang ngukir jiwa raga kula. Napa kula mentala dhateng sedane Rama Yai Semar Badranaya pukulun? Yen ngono kuwi negake marang garwa kita. Aduh napa mle bojo kula. Oh, kula niku bojo kula sing kula tresnani pukulun. Kula mboten saged nguningani pejahe dhateng bojo kula. Yen ngono pilihan antarane siji abot wong tuwa apa bojo. Pukulun Bathara Guru paduka nyata kejem kangge nglanggengaken panguwasa, paduka negakaken numbalaken Yama Dipati minangka kekeset ganjel langgenging panguwasa paduka. Yama Dipati sumurupa. Wong yen to nyekel panguwasa kuwi wenang nepak mbun-mbunane titah, wenang gawe abang ijo ning lelakon, wenang nyekel pati uriping manungsa. Ayo dina iki Semar Badranaya betoten nyawane. Jeneng kita minangka dewa kang njabut nyawa wis dadi pakaryan jeneng kita. Oh, dosa napa kang bakal kula sandang? Rama Semar, kula nyuwun pangapunten Rama Semar. Dinten menika kula wantun kaliyan Rama Semar. Rama Semar, sampeyan kedah pejah Rama Semar. Oh. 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 Titik